Ya Pak, kurma Pak, mangke damel buka mangke Pak. Saking griyan apa keng mudi Pak? Amit niki, mangane. Gratis nih. Gratis ya Pak. Nggih. Nggih. Kurma Pak. Nggih, damel buka mangke. Nggih. Korma mas, enggak mas, damel buka mangke. Iya, enggak mas, korma. Pak. Enggak, korma enggak. Kulo sekani kurma. Dalam? Kulo sekani kurma. Oh, ngenten. Nggih. Oh, nggih. Matur suwun. Nggih. Eh, sing tengah sono ya. Monggo, Pak. Iya, iya. Matur, Pak. Nggih, nggih. Heeh, ya. Mbak, kulo sekani kurma. Eh? Betul. Gratis sih. Gratis. Betul nama apa? Amit nih. Ye, sami-sami. Mas, ini Mas, korma Mas. Korma, korma. Amit niki. Damel buka mengke. Niki. Niki. Yo Pak, korma Pak. Mengke damel buka mengke Pak. Saking griyan apa keng mudi Pak? Amit niki. Mangane. Gratis nih. Gratis ya Pak. Nggih. Dat, nggih. Kurma, Mbak. Nggih, damel buka mangke. Nggih, nggih. Kurma, Mas, nggih, Mas. Damel buka mangke. Nggih, Mas. Kurma. Bang. Kurma Pak, ya Pak. Damel buka mangke, Pak. Iya, Pak. Kurma mangke damel buka. Amit nggih. Nggih. Gose ya. Apa enggak gede? Heeh. Ya iya. Terengen tenan sih soe. Nggih. Pak, mungkin damel buka, Pak. Nggih. Nggih. Kurma Mas, mangke damel buka mangke. Nah, nggih. Yo, Pak. Kurma, Pak, mangke damel buka, Pak. Nggih. Nggih, nggih. Adik, kurma, Dik. Damel buka. Nggih.
Kurma mas, damel buka mang ya. Nggih, sami-sami. Ini ngono apa jenenge kene wong pira mbak sing kita ngek limo wong sing kene wong pira sing kerja ini tiga ini kita mboten ha lha sing kene kalau betul lepet nih, Pak sakit. Iya, tak kayak limo, gak apa-apa. Iya, matur ya Mas. Iya, sami-sami. Iya, Mas, lo parangin. Iya.